Karena aku anak perantauan. Perantauan apa nih? Ngomong gini kuno berita ini lo. Tado ngomong perantauan ngomong ketus ya nih. Beneran, kamu gak percaya sih? Rodok arek iki. Gitu. Ki opo sih? Cak ngomong kok malah telepon iku lho. Wis kan obro wis. Mati ya wis. Kono rame barbar. Aku yo nggak mati. Wis main dhewe wis kok. Loh, kok ngamuk? Wis salah kawan ayo wis. Kon sing kena main ini. Iya cup. Ayo main maneh. Kan sing main PS-an aku. Ya kan aku pengen step kan pada ngelak iya ora. Kon butuh aku ya butuh. Melendi. Bayari tapi. Loh, sapa cari? Ndi? Loh. Ambetku ndi? Enggak. Dapat cari. Duh, ini ki kan melatih kabeh-kabeh aku. Mas Anto iki yo ngene. Atus cek saya temen, atus turu ini. Enak isu-isu ngene dek teras sampai cangkruk. Oh iya, turun nang pasar pisan. Ngajak bojoku ya durung mari berkasih. Berkasih dia walak-walik kok tempe dek goreng. Oh iya. Mawar. Opo maneh siji durung mari diceluk maneh. Sekedap Mi. Apa sih hari ini jero? Buka metu-metu diceluki mamae. Kan lepek bapak wis ya. Bah, Apa nduk? Duh, nanti arek ini. kira bah aku pini. Oh iya. Suwun nduk ya. Ya sampean Mimi. Iku mang kan pakine ta nduk. Kan bah males kora-kora wis iku ae wis. Iya wis. Duh ayo nderek. Aduh, ngerayu tak ae baba. Ngerayu genok sangune ya kecut. Wah nduk, tenang kok. Gampang wis. Tak transfer gua ambek Melati. Mesti ambek mati saya bah. Lah ya apa nduk, wong anake apa ya mek loro. Yang cerita loro bah anake, katanya nambah dah. Nambah anak apa nambah umi? Nambah anak kayak kan Nambah bisa anak. aku duwe adik. Yo menawa umi sik subur nduk. Oh wis tuwek nduk. Yo sang nambah abane umi nyeluk. Tadi umi yo. Ya. Wis. Ya wis. Delokan umi iku, mulung-mulung lapo iku. Apa Mi? Terus jeluk. Lapo sini jero? Iku lo mari nggak nang kopine Abah. Lho lah antuk nang ndi? Mbok aduh sakit mang gak mari-mari. Aduh tak turu iku. Walah, ayo wis tenang umi nang pasar timbangane HP antuk ae. Ya wis ayo Mi. Tapi nggak sepedai Abah yo. Eman Mi bensinku menipis. Wis pancet ae. Ayo wis lak pasar tutup. Dan dia anak pasar tutup Mi. Yo lek bengi. Wis kon iku lho, ojo takon ae. Ayo budal. Ya wis ayo. Ayo. Loh, nggak iki ta Mi? Lho iya. Temenan. Iya. Iso ta sampean? Ngenyek umi ae. Biyen iki umi pembalap racing. Asik. Ya wis ayo lek iso. Wis. Temenan lo Mi. Ih sinyal. Iya nek iki kok. Temen yo. Yo ayo wis. Yo bumi iki. Apa lo Mi? Ya. Wis yo. Wis. Temenan lo Mi. Ayo. Lah iya, lah paket iki lho nanti. Kok gak teko-teko. Wong pesen wis oleh seminggu. Sampai saiki kurang teko ae. Ate nggae kopi aku wedi kok wong teko. Nggae kopi aku ya sepet ngene. Lambu wis lah intene wis. Lapon Vin.
Sampe lapo ndek kono, Mas? Iki lho ngenteni paket. Lapo kon tolak-tolak kok kipas ngono. Lalai iki lho dungane kok hari ini. Ya mbuh cuti paling gak rene. Cuti jare kerja bae. Timbang kon ngenteni lala sing gak jelas. Lho kayaknya kopi aku. Wis tak lah penak-penak. Ya apa lek sing aku nunggu pakete sampean nggae kopi mi. Wis ta lah penak-penak. Alah, Mbok Vin kon iki dadi siji kongkone cak angele. Ayo sampean ku yo ngono, duit masih itu ngongkon tok. Mari kok ngowo siane dele game-game. Nang di HP ku. Kon deleng game-game. Apa gua apa di sini? Mosok digo Pak Detain HP ku. Mas, gak temen HP ku. Kamu jalan di Sebelah kene mau, kanan. ini di Sebelah kanan. lah kanan ngulang sapa? Pak Detain. Oh dikowongi kali. Wow. Wong iku HP-ne papat gak iso digawe kabeh ngono. Gak iso gawene maksudku. Cene den delok apa iku deling-eling. Seeling, Mas. Ndek kanan ngene. HP kok awake ndek ngaruh HP ne ndek mburi. Kadang-kadang HP ne gak mlayu. Iki siapemu? Sampeyan ancen golek-golek. Loh, kok matur suwun ta, Mbak? Milo. Oh. Ya, maaf. Iku apa? Ngomong soal ngomong. Ya apa an kabare teko Gus? Gak ngerti gak ngabari mana. Kowe gak ngerti wong iku ae. Lho nek kok wakowo koyo lohan apa tambe asistene. HP ku tak mode kapal mulai wingi. Lah yo, niku niki yo opo ndek HP kok mode kapal kono sing hubungi ta. Wis saking tang kabarano. Sik. Cair-cair iki kok suwe. Suwe rek. Sakrek dari adus. Gimana ngono iki? Apa Gus? Awal-awal barane kancane ae. Gak ruang bingung iki ya, berkase iki lho. Yo, kira lek bingung. Saiki iki. Apa sih mbok iki? Lho apa sih tok? Wong bingung kok malah kayak tangan. Iki bingung ya iki Gus gak cekelan. Palah mbuh. Anu tok, tolong tok teleponen Dua Markus iku. Lama tuh sopo sih Gus? Iku lho, wis wong bingungi loro iku lho, sapa sih iku Markus maklar kasus tok iku lho wis. Walah. Kaya mbok wong gak beres, mbok beres. Apa koyo ngono sampe lebot Gus? Lah ya apa to, iku sing tak andalno. Rupane handal iku dhek masuk rupane kaya ngono, gak jelas iku. Iya ya, koyo ngene iki. Iya, iya. Karena mumet ae ya. Iya aja. Awak soplong-aplong ngono. Apa sing diomongno ya? Sampe Gus yo iso ae gelem telepon aku. Wis. Ya wis ndang telepon wis. Loh, kok aku kon telepon? Ya teleponan to. Kan aku sing bakal nyatet. Oh alah, ya wis kene sak telepone. Wah, ruwet ae kon iki. Delok. Tak satuin bisa di papa wis. Gue catatan omonganku. Iya. Cek gak ruwet ae wong iku, wongku rada ruwet ngene tok. Catat ndi Gus. Aku ya Iki yo ngelu aku apa sing kurang. Sik. Ada telepone. Lah menyelubungkan ini sik. Kon niku WA ta macet ta telepon sih. Rumah Iya, tak telepon gawe wae iki mau. Ngono. Gus, kok meneng-menengan sih Gus? Sedang berhubungan kita. Ya apa jadi? Ono kamu? Anu, menyelubungkan ngono lho. Buka aktif berarti wong ini kalau ono ya anu menyibukkan diri. Apa ini? Ya apa wong iku? Kate digenahno darakno. Wis bapak wis ngene ndinteni. Heeh. Kabar tekongku, kabar tekongku. Kabar engko. Paling mari sampe duwe iku ta menawa di kos ya. Walah pikiran ngono tok ae tok. Sing apik kok dadi wong kok pikirane aja sudan ngono tok ae. Aduh, sama kayak amun kae. Walah iki wis kanek wae kok berhubungan iki. Masa Diki pesen paket apa sih? Kok teko-teko pesen di Papua lah Pina. Kok saya lala? Apalah? Duh, kok nek kono ta iku, Mang? Nunggu aku lho. Iki lho Gus, iki lho kayak HP ku. Sopo ora HP sampe kan paketan.
Iya deh, enggak ada bae sih. Duit akeh paketan ranut. Sapa jenenge wong ruwet loro iku? Sing situke kono. Empuk tak terus gembel ya kan. Mau gembel tak kolan. Kolekne sih dulu sih. Zaman iki ya opo. Nah wis, ya, telepon. Oh iki. Oh iya iki gambare iki ketok iki kono nang ruwet iki. Yo sik diru tak. Alhamdulillah, mari kabeh. HP enggak diaktifno sedino lho. Wow, wis tang teng SP tak selen nih HP ku. silent Iya, selen. Bahasane lho, impor bahasa impor. tutup es ini enak iki Hah? tutup Koro wis tutup, koro depanane wis tutup. Tutup ke saat tutup. Siapa telepon Bi? Oh, Gus ya. Angkatan Bi. Lek angkat niku apa jawabane? Heeh. Tak budal wis gini. Sik tak goleki yang. Gue ganti wis tekan. Ya apa jarine? Jadi diangkat. Maksudnya iku Ndek, buka dijawab ngono gak diangkat ngono. Aduh. Gak penet tuh. Halo, Gus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wonten apa, Gus? Oh, enggak. Sampean ndi? Ndek masjid iki, Gus. Lah terus. Ya wis pusen to were, sampe munyer-munyer ae. Sik tak lapar, mumpung penak iki nyubire. Lah kon jantanmu yo gak gire lah kok. Tanganmu mel oba iku. Wis meneng kon ubar, main gak entos ae rame. Jan gak jelas kon yo. Iki ML-an butuh PUBG-an. Wis kan ubur wis. Mati ya wis, kono apa rame barbar. Aku yo ngelok mati. Wis main dhewe wis kok. Loh, kok ngamuk? Wis salah kawan ayo wis. Kon sing kena ini. Iya cup. Ayo main maneh. Serius salah. Koyo ujiane barbar kok serius barang. Sik iki wis do main tak debat ae iki. Ayo main. Mancing nyantai ngono lho. Ojo munyer-munyer tapi. Iki lho santai bar, awakmu sing gak nyantai ket mang. Iki lho entenono aku sik yo, aku tak nutut juruse iki lho. Diluk. Lho iki lho Mas, kelanjutannya ya apa Mas iki Mas? Kelanjutan apa, Gus? Wis cair ta? Cair kok sepatu cair. Iki lho berkasnya kurang apa ae. Aku kudu apa maneh iki Mas? Tangan Pak Lurah wis ya, Gus. Loh, karo Pak Lurah barang ta iki? Kasisan bupati, sak gubernur pisan wis lah. Karo temen sih iki. Mati gue apa sih kok kayak bupati barang gubernur? Loh, lek iso njaluk tangan gubernur sisan ya enggak apa-apa wis. Iya, tambah gede hasilnya. Oh, tambah gede hasilnya. Oh alah Mas. Ya wis, tak jalukno tanda tangan Pak Lurah wis ndang beres. Ya wis. Assalamualaikum. Ayo wis, Gus. Waalaikumsalam. Dang ojo kesuwen. Ya apa jadi? Ngowo sae. Anda ini kok iya kok aku bocor halus sih buat ambek asisten nih. Aku kebayang ngembu wajahe. Tolak kawas Kertas diwolak-walik kayak goreng ndok. Gak pengen dolen ah. Dolenan ndi sih? Ya nonton film tak marung ngono. Gak kaca aku nang bioskop ambek kon. Lah apa sih? Lah kon yo apa filme sing ndelok awakmu? Nang ngantuk, budal iki suk napa? Lah sing nyusu wingi sapa? Ya aku sih. Alah yo wis. Patik papen papat kontekno dhewe kon dhewe gak diingai. Lah kon kesuwen. Yo tak lalap dhewe ta musune. Iki lho nata juru si Anam. Aduh kabeh kate kon lalap sih musuhe ku. Enggak kon iki main nyalano kancane tok ae. Lah kon niku mateni musuhe lho kok gak ngecak-ngecak aku. Lawang encen luwe kate apa maneh? Makanya diwong sok susu lah, sing santai. Lawang iku santai pol lho, Vin. Santai apa nih wong bioskop buka jam 10 kon ngejak budal jam 7. Ya lebih cepat lebih baik sih. Ya gak ngono juga. Alah ya wis lah, Vin. Sing wis ya wis. Alah kon lah pancet ae. Tuh, apa nanti? Jare kaya ngejak dolen. Oh iya sih. Ya apa tok? Kon maksud ta maksude wong iku mang tok. Kok telepon saiki sih? Wis. Iya. Lho. Bahasamu kok beda ngono tok? Loh, karena aku anak perantauan. Perantauan apaan nih? Ngomong gini kono berita ngene lho. Kado ngomong perantauan kok ketus ya nih. Beneran, kamu gak percaya sih? Rodok arek iki.
Ah gitu. Ki opo sih? Cak ngomong kok malah telepon iku lho. Arek yo opo sih? Ya. Nanti Entah mau kita kemana. ngomong ae. Cak paten ono po sih. Tok, cak ngomong ku lho. Sebentar ya. Kakak tutup dulu. Lagi urgen nih. Dah. Bro, cak endele urgen tak lebono jerigen kene kono tok. Wong usaha. Usaha apa? Usaha mang. Alah kono gendaan paling. Lah ya usaha. Kono ku nyambut gawe rekepo aja gendaan ae. Ya, iku mau- gaweanmu gak beres-beres. Iku mau ya apa ya, Gus? Iki lho sik, foto tanda tangane Pak Lurah. Lah mosok telepon ae butuh tantangan Pak Lurah bareng. Mabuk aku niku. Iki lho tanda tangan gawe berkas winginane iku lho, Tok. Ya Allah. Wis ali wis tok, tinggalin aku dhewe wis. Waduh marakno wong mangkel ae kon iki. Kesempatan nih telepon mana? Wis ora kono. Oh, Yo, Gus. angel men. Asisten kok gak beres-beres ae. Ya Allah, muga-muga bareng beres. Sukses ngono lho wis. Tak mong iki momonganku dhewe lek gak sukses isin iki Gus. Nasib. Duh, wis. Ya apa Vin? Wis teko apa kete? Duh, nanan share iki mang. Share kate nunggu no paket kon gawe kopi gak gelem. Yo, pot dadi siji. Kongkonane cek angele. Biyen iki sampean ngidam opo sih, Bu? Wis ngene iki nek tugas tekan iki. PSan. Wis tekan enak. PSan ae. Ya perlu aku sing nang ngene PS kon sing tugas tekan. Lah kan sing main PSan aku. Lah kan aku pengen tekan kan pada ngelai ya ora. Kon butuh aku ya butuh. Melendi. Bayari tapi. Lho, sapa cari? Ndi? Lho. Dompetku ndi? Enggak. Dompetku kari. Salah yo. Wis tandane aku tak simpen PS. Ya. Piye? Jaluk bayari tapi gak duitku yo. Kapan maneh bayari wong tuwek? Ya, entuk berkah sedekah cari apa? Wis yo, tandani dengan besan. Waalaikumsalam. Gak sok ngomong aku, men. Wis lah. Heh, iki bar, ndang rini apa? Bar. Halah, mati dhewe aku. Aduh, aku yang mati nam. Mati apane? Delokna iku, lakonmu meneng ae koyo patunge buta. Lo nah HP ku mati kendaraan baterai.